Matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nok. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi dening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Njelok. Njelok. Iya. Karo panjenengane ingkang winanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem wayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Njelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane bersih desa. Oh iya. Bersih desa, Nok. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan Penyanyi Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati. Bupati ketoprak kaya no. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kalian kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih piang-piang-piang. Iki nggo pembukaan no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya isin wong ora iso ling jejak. Ngono ya, Mak. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benawa Rawuh. Iya. Isin. Iya. Jejak apik Gusti Benawa mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali jejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kamur wengdat ya Nok. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundenku mitra kawruh muda werda sing lenggah ana ing Njelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning dat kang murwengdat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ning Yoja ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya Nok. Ya. Merga nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah ki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang-kala sok meriang mula turu ya tak tutuke tenan. Ya, ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem panjenengan Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya, ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kulaturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun Dalang Sapanyana. Iya to. Wis pambuh Nok aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora wis apa-apa sing bengi iki awake dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Ya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek Yoja kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganake wayangan kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijangka bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing matani dalang ning kene iki no. Iya. Nanggap awake dhewe sesuk bar iki tandurane nuwun sewu upama lho ora tukul upama ora kaleksanan ora kajangka terus sing disalahke dalange lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok no. Iya nek Yoja kono sesuk diagem karo pini sepuh. Oh terus rapat berikutnya mesti do usul kae wis aja nanggap sena kae pegeblok kae ngono kuwi ngono kuwi biasane no. Iya mula
bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe gegayuhan ya kudu dijangka, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya anut kadiwasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sedyane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Mula mbaka sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya, wis nandur jagung, wis tancep winih jagung terus ngadani bersih dusun merga awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap wayang kepengin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja minjagake no. Iya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, no. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganake keramaian. Iya, merga apa? Merga bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni. Nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus nyuda daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi merga berhubungan langsung karo sing nggawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Oh, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Oh, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki rak lengenane wis saka Jakarta kono to, Mak? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Watana aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok, no? Virus flu burung. Kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartina kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono kena siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedi kaya omah-omah. Iya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Iya. Kowe iki iso cerita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi kok. Aku nang transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya aku. Iya. Kok psikisku wis kena no. Iya. Sing kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Ya. Disingkiri le kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Ya, pancen bener. Kuwi mau no ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe merga virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Ya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Ya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis surasan dadak kon dolan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah ning omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke ndolani anakku no. Iya.
Bangane ndolani wong liya kena virus. Ha iya. Ramalannya melangi. Ngono ya Mak iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke njelok cepaga kene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Rasa dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Ya ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawega ing diri ngaturake secara profesional. Ya. Kanca-kanca warga laras, sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti priksa ana sing ijing ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Wingi tak kon nyindeni awan aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompo. Kanthi reno atiku kana ya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pasgan dhisik ya, Nak. Ya. Lumantar HP mbok menawa ana sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukain dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu, ya. Ya, nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebarluaskan. Ya, ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke ku aku dawa banget neh kelimbukane mengurus corona. Ya. Corona wis dari tanggung jawab negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Heeh. Pancen ya bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon, Mak. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Lho, iki panjenengane Bapak Seno Samudra. Ya, lumantar WA iki, no. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbau warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Seno Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP ya pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayangi saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis no. Iya. Neno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamuritan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan griya sing kanggonan iki no. Iya. Utawa masyarakat saka njelok cepaga kene ya. Mbak Ria. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Ha iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku kitakon apik-apik kok kowe iki wis wangsulan sengak. Monggo. Neno, monggo Mbak Ria. Ya nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ra duwe dadi kendange saka Mika. Ya ora apa. Cili cace.
Ya jejere. Sapa jejere? Mbak Aprilia. Ya saka Magetan. oh iya. Adoh-adoh sindene. Aku wis rawani ngejak sinden Yojo kono. Heeh. Ya. Yen maja mong karo jana kuning Mbak Lia. Ya suarane rada serak-serak. Ha iya. Jejere. kembang wae weton Sapa iki mau? Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa iki. Heeh. Nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere. Monggo, Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Oh. Mbak Compe. Ya. Kayak sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae Dik? Gepuke nang mburi kok redak-redak. Sarwi. Ya. Jejere meneh Mbak Tatin. Wah iya iki. Sing sering gawe horeg. Ayo semono diglundungke ra iso horeg. Iya. Mangga. Panas. udan Ayo, parian. Ya. Neno. Ayo. Wah, wis suwi mesti le mikir. Dusun Jelok. Desa Jelok. Ah, Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kok malah mendonong. kula ta Pak? Ha iya jatahe kowe kok. Wah tak kira urut saking mriku lho. Urut-urut apa? Durut ya ora mari kok. Lale ngurut salah kok. Heeh, ya wis ya. Kudune medhun kok munggah ayo ora. Ya. Ana talok Wah. Terus? abang warnane. Mugi warga njelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau rias sithik. Nang aku dendam kok karo Tatin karo. Ya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ramengo. Ayo, aku melon. Neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun. Warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki. Oh, tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti Bulan April. oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah iki mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut
Sasi iki jenenge sasine laire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. heeh. Ya sapa Septinem apa Saptiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok Ana kodhok. cacahe selawe Cacahe selawe. warga jelok Heeh. sehat sedayane Sehat sedayane. Jejere ayo sak kowe. Oh, ora usah gedabikan kaya ngono kuwi. Mikir set ngono kowe. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki Kang Senan Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Oh. Aku ka sing do sehat-sehat kok milih Joko. Cah umbris-umbrisen kaya ngono kok. Iya. Aku rapati semok Ah. neng neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin, apik kowe. Anu apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden. Ya. Ayo, Compe. Jeneng kok Compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Compe. Oh nggih. Aku Cungtit. Aku ngono. kula gawane cong wedhut tak Apa? Aja ana dalang Cong Waidut kae sik mayang awan mau dalange Cong Waidut. Wis tau ngerti wayang Cong Waidut lho? Urung. Wis apike rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. pakai rok Wah, iki pakai rok wirunya 6 birunya 6. warga jelok Heeh. bagya mulya murid tentrem Amin, ayo. Dilewati, Tatin dilewati. Ayo. Ya. bengok-bengok Bengok-bengok. manuke mabur Manuke mabur. Mbak wis nengno wae kok ora bali dhewe. Terus warga wae desa jelok heeh. tansah subur makmur Nah, pe arepa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Ya. nggih tangi esuk Tangi esuk mangkat subuhan mangkat subuhan. mugi warga jelok Heeh. tansah pinaringan karaharjan Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Ya. Ayo, Jangan tahu jangan tahu. dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi. Terus Mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. Tempe bosok dadi njelok. ya. Ayo yuk, terakhir yuk. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok buka kathon. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yuk guys dengan aku disogok lho tegese iki disogok duit ngono lho. Terus ya ora ya pancen Ah wis. nganggo kayu Terus mugi desa jelok heeh. saya maju Ah, wah ya pinter. Yo, bacute sapa Mbak Ayu?
Ano neno mangga panas udan panas aling-aling caping gunung ya Karang caping gunung ki nek penak ki ya ayu kuwi aja pindah-pindah ya berarti sinden telu sing anu Ahnik karo Neti karo Prastiwi iki anu wae girong misowa anu wae yo guys iya ayo yai telu tak hitungi ya 1 2 3 ya terus yuk nadyan wadon sarta nadyan wadon sarta kene ora nyambut gawe sing telu kae engko njur kon ngopo makan gaji buta ora engko ana dingu nek pas ndangdut caping gunung sing girong wong telu kuwi Prastiwi engko mengkane muni heeh nah ya ora apik lanang inomane banyu ya
sembah nuwun. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan ya sarwa kepenak. Iya. Ya. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Maju meneng Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Ngono kok ya. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak nggih. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Nggih, kedah ndonga tapi kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Ngono nek ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ah iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, kae. Iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen Nggih. bocah cerdas kok iki no. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus, nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama Bapak, udah saya tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Guling gula wentah. Nggih, niku Iya. kan wonten mriki. Dadine nggih kula sepiye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak, saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat Ya. haji kuwi iki ora gampang. Ya. Nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe duit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe Ngono nggih. kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Kan gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reket. Aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku Nah. ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae.
Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Nggih. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk, aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki dihairspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditlateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Nek gone Risa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya, Pak malah. Iya, ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget. Iya, iya. Darmane kedhe
su mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor. Ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Ya Dalang sing Sena padha nonton. wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana? Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Apal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Mangga. Saben dina mong ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung. Wau impang ana katresnanku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Nah ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe angke kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Iki eneng anu nok. WhatsApp. Ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow.
1 juta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Gubuk asmara kok 1 juta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin. Ayo Tin, iki ana dhuwit 1 juta. Ya, le transfer neng rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng Ki Mbak Tatin Lestari Andayani. ya. Lumayan. Ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kuwi mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus Nggih. tenggorokan gatal, Nggih. napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wes syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja Nggih. kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA aku. Oh iya. Transfer teng kene Ngono aku. kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tau apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit 1 yuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidhun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Heeh apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya. Mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak keke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah trewes sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gah. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gede kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya Sajayarto pek kabeh. Mboten. Idum kancane. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tatin Ijen ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lah kene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden ki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Pak ibune kok ora padha to kaya. Mesti Tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya.
ndek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut. Masa udut? Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Kowe jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine jewawok ora karo-karuan. Oh, rai kok jewawok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatine tak jak mayang ngono. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padake aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diteruske ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Napa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tati ki Tom and Jerry. Kangge muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Yes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Yo. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Yo mangap. Lingser
tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Enone nanone nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen tak goleren ning Ya mandek kene kira apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ora apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Ya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya enggak mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek.
Kowe ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang ora wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau ngono. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kae lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wata ya. Tumaka saiki. Kupuk kae kebak rino. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jawa-jawa. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Kudungi. Mah Semaput nggak? bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil Niki lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Denko Rasa. iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lihat joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang lutur saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngapa? Kah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Apa? Tekok ki sing gendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Jangan iki. kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Are entuk nesu.
Salah ngono kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku asmara. piye, Leng? Versu Banyuwangi. Versu. Versi. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Iya, jogate yo ngeber. Entuk tak entuk ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Tuk joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Wah, wis ngene kuwi langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nandi? Ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Entar kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot nang mburine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah, Emak ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emak Wong sengit ki ndulit. ora arep tak dulit. Ora tak dulit tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Dan ya matur nyo. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, sak yuta. Oke, siap. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku arep ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Ini tak cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kayak kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe ora copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Den kok lagi ya? Alah. Haya. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan. Iya. Ayo iki isih ana siji, Nak. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya Mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki? Banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake.
Lah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane waton kepo kowe. Sok tahu. Kepo kok sok tahu. Pengen ngerti ya. Ayo, jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, Ya. iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki apa Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Ya. Kumaha? Naon. Ya. Naon jo belek-belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon-naon. Iya. Iso basa Sunda. Walah aku ki nek neng Sunda ki wis pirang-pirang wong Sunda ki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Heeh. Aku tau neng pasar tuku pelem. Heeh. Liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni mangga Bang. Lho kok ngerti aku nek gawa pelem aku ya. Tak baleni meneh. Let pirang dina aku tuku pelem meneh. Liwat ning gone wong nom-noman kuwi ya di mangga Bang. Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Alat dina aku tuku salak. Heeh. Kono muni tet salah jebulno. Kono muni mangga Bang. Aku muni Duk salak. Aku ya ngono. Mangga iki monggo. Lah ada neng terminal, wah wis diloko tenan. Iya. Aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab terus gregeten tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku ra dong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luweh. Antil ora. Ya Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tiru tatin. Ya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Ora dong basa Sunda tak artekke. Gunung, Ya gunung. ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. Nawa? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo galundeng. Aduh. Galunggem ora mara tuamu. Gunung. Wis terus kaya bojomu muring-muring to. Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu lho. Ya. Ben para masyarakat njelok Cepogo kene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan kene, aduh di sini panas banget ya, Bang. Alah, wong asline njelok kok dadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejerku wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo. Bareng tekan omah kok Mami. Aku pergi dulu ya Mi, nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Yes. Monggo. Gunung meneh. Semadang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, Dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung.
Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek Nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Blumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ah iya. Adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik nggo adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Wow. Sing junjung sinten? Ayo sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Terus ulah pundung mon ngandel ora ulah pundung. Pundung iki basane Jawa dipondong. Heeh. Dijunjung dipondong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae kadang basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora. Turi sungkur. Lah, ulah sungker. nah, rekane mondong, rekane njunjung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Teyan. Tek Iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tek iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki. Ha iki Teyan. Heeh. Terus Tarim. nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim tarim. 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 Wis teko tarim ki demlek. Terus Tarim Raga Wayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten cerita? Wong loro tarim karo kancane mau lho. Oh, Sing kancane ngundang tarim teko. Sing siji rampung terus nyerim ganti kowe ngono. Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing sitoke Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ayo. ngancik. Ngandel ora, tarim terus ngancik to? Ah iya. Ngancik niku napa? Ngancik ki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara di Ya, joget yo, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo.
mangan sik yo, men sing juga teju. Adi Mas, ngene iki terus. Ade omongan rak kowe wis malah mangkel mantuk piye to ki? Ora gesus to. Wis sing ngerbah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngerbah. Sing ngerbah memang apa ya iki? Ya. Bajing lunjang.
Matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak. Iya, tadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget ki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuh kon joget. Sapa kuwi cangkeme? Diajarin joget no. Ya dienggo lara-lara weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo ngger teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo mak tak derekake.